Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal. Syurutus sholati utawi pira-pira syarate salat nggih. Syarat esai salat samaniyatun iku wonten 8 nggih. Syarat esahnya salat niku ada 8. Rupane taharatul hadatsaini suci saking hadas kali. Nggih niku hadas kecil dan hadas besar nggih. Syaratnya salat yang pertama nggih, agar salat kula kali jenengan sah niku harus suci dari hadas kecil dan hadas besar. Hadas kecil bisa disucikan dengan wudu, kalau hadas besar dengan mandi, nggih, mandi besar. Kan ngoten nggih? Nah, sampun diterangaken nggih. Dadose menawi wonten tiyang salat kok boten suci dari hadas kecil misalnya atau hadas besar, maka boten esah sekalipun lupa nggih, supe. Jenengan salat nggih, mantun salam eling nggih. Aduh, iya. Wudukku batal, mang senggolan mbek bojoku, mbek bapake. Aku kok ndak wuduk maneh kok langsung salat. Misalnya nggih. Niku tetep salat jenengan tetep boten sah, tetep wajib salat malih nggih. Dadose perlu diingat nggih, senggolan suami istri niku nggih batal nggih. Wong bojoku dhewe ndak batal boten nggih. Suami istri niku tetap membatalkan wudu nggih. Kenapa? Karena suami dan istri niku aslinya adalah orang lain, sanes boten wonten hubungan darah nggih. Jadi suami jenengan ibu-ibu ya atau istri jenengan bapak niku orang lain. Nggih. Tidak ada hubungan dah, bukan saudara nggih. Walaupun sudah diakad tetap membatalkan wudu. Nggih. Kadang-kadang salah paham, oh mari akad suami istri kan ndak batal boten. Tetap batal. Yang tidak batal itu kalau ada hubungan darah seperti kakak, adik, ya, ibu, bapak, ngoten niku nggih. Nah, malah kalau ada hubungan darah niku malah boten angsal nikah nggih. Kakak beradik misalnya nikah nggih boten angsal, malah nikahnya boten sah nggih. Makanya jenengan kali suami jenengan atau kali istri jenengan niku sah nikahnya karena tidak ada hubungan persaudaraan, tidak ada hubungan darah. Ngoten nggih. Makanya kalau wudu senggolan tetap batal. Ngoten nggih? Bisa difaham. Satose syarat pertama harus suci dari hadas kecil dan hadas besar. Kecuali nggih. Kecuali ya duduk adik-adik duduk ya. Duduk yang manis. Nggih. Kecuali boten mangge tuyo, boten mangge lebu. Istilahnya niku faqidut tahuraini. Ndak ada alat untuk bersuci. Matose tuyo boten wonten nggih. Matose lebu badhe tayamum nggih boten wonten nggih. Kalau boten wonten tuyo tapi tasik wonten lebu kan saged tayamum kan ngoten nggih. Baik hadas kecil maupun hadas besar kan ngoten singen niku nggih keterangan. Niki boten wonten. Tuyo nggih boten wonten, lebu nggih boten wonten. Contohnya misalnya Misalnya teng pesawat. Nah, ngeten nggih. Nah, teng pesawat niku mboten wonten toya damel wudu nggih. Walaupun wonten didamel wudu nggih teng lebet pesawat, malah basah semua pesawatnya nggih, mboten angsal nggih. Wonten toya sekedhik paling didamel napa, pipis ngoten niku nggih. Teng pesawat toya nggih mboten wonten. Napa, lebu nggih mboten wonten. Misale nggih jenengan teng Mekah misale nggih. Teng Mekah niku dugi Juanda niku sekitar 9 jam lebih nggih. Amin nggih. Jenengan nggih. Mantar mugi ditakdiraken bisa sampai nggih. Mantar jenengan ditakdiraken bisa menyempurnakan rukun Islam nggih. Misalnya nggih jenengan umroh atau haji nggih teng lebet pesawat. Nggih, badhe wudu damel toya boten wonten toya, badhe tayamum damel lebu boten wonten lebu. Sementara waktu sholat sudah masuk. Apa nopo langsung ndak usah sholat, boten. Saking dari wajibnya sholat tetap harus sholat. Dadosnya walaupun piyambake gadah hadas nggih, boten suci dari hadas, tetap harus sholat. Namine sholat lihurmatil waqti. Sholat hanya sekedar ngurmat waktu sholat. Tapi boten langsung boten sholat, boten boten. Tetap ketika masuk waktu sholat tetap harus sholat sekalipun boten suci dari hadas kecil atau hadas besar. Cuma sholatnya sekedar lihurmatil ngurmat waktu. Ini sholat nggih. Tapi menawi teng pesawat nggih boten saged ngadeg ngoten nggih. Nggih salate nggih lenggah. Nggih, pesawate menuju kilen nggih ngedep teng kilen, menuju ler nggih ngadep teng ler nggih boten napa-napa, pokok salat sebisanya. Niki namanya salat dihormatil waktu. Mungkin menawi pun nyampe, misalnya sudah nyampe ke bandara, sudah nyampe di darat. Nah, kok wonten toya, wudhu kemudian salate wau sing teng pesawat sing sak iso-iso niku nggih, sing dihormati waktu niku diqodoi salat malih dengan wudhu mungkin teng bandara misalnya, kemudian salat yang tadi yang dihormati waktu niku diqodoi salat malih. Saged difaham nggih? Nah, saged difaham nggih, alhamdulillah. Atau teng kapal misalnya nggih. Teng kapal niku walaupun kathah toya tapi sing badhe mendhet misalnya boten saged nggih. Atau air laut boten saged didamel wudu nggih, malah rusak sedanten teng wajah misalnya nggih. Niki badhe tayamum nggih boten lebu misalnya. Badhe mendhet toya nggih boten saged misalnya nggih. Wedi kecemplung nggih wau salat lihurmatil waqti. Iki menawi pun teng darat wonten lebu atau wonten toya atau wonten lebu nggih wudu menawi wonten toya nggih. Menawi manggene lebu nggih tayamum kemudian salat malih. Nggih. Nah, carane salat dos pundi lihurmatil waqti niku? Sami mawon nggih. Baik hadasnya hadas kecil maupun hadas besar, salate sami mawon. Cuma bedanya kalau hadas besar nggih, misalnya junub, salat lihurmatil waqti niku boten angsal maos surat-surat pendek sing biasa diwaca niku nggih. Sing angsal namung maos Fatihah mawon. Niku kalau hadas besar. Karena kan aslinya tiang hadas besar niku kan boten angsal maos Al-Qur'an kan nggih. Nah, loh, maos Fatihah kok angsal kan, Fatihah juga Quran. Ya karena Fatihah rukunnya salat kan ngoten nggih. Mau tidak mau harus dibaca. Kalau yang hadas kecil, salat dihormatil waqti. Boten napa-napa, mantun Fatihah maos Kulhu misalnya boten napa-napa. Sebab tiang hadas kecil kan boten napa-napa maos Quran, kan ngoten nggih. Nah, yang penting jangan menyentuh, kan ngoten. Saged difaham nggih? Nah, jadi carane salat hadas kecil dan hadas besar li hurmatil waqti niku sami mawon, hanya bedanya kalau hadas besar boten angsal maos surat-suratan nggih, samantune Fatihah nggih, sing angsal namung maos Fatihah mawon nggih. Terus kula terusaken nggih, syarat nomor kali, wa taharatu lan suci anin najasati saking najis nggih. Syarate salat sing nomor kali kudu suci saking najis. Boten angsal wonten najise. Teng pundi mawon? Fis saubi ing dalem dodot. Ngertos dodot nggih? Pakaian nggih. Semua yang dipakai itu tidak boleh ada najisnya. Baju misalnya nggih. Arloji misalnya, pakai arloji. Napa malih? Sabuk misalnya nggih, pakai sabuk. Atau pakai kopiah misalnya nggih. Niku boten angsal wonten najise. Harus semuanya yang dipakai semuanya harus suci. Nggih. Sepatu misalnya nggih. Loh, angsal ta salat sepatuan? Angsal, boten napa-napa nggih. Tapi jangan di masjid. Menawi teng masjid nggih diseneni kali tiang-tiang nggih. Misale teng lapangan misalnya nggih. Teng tengah hutan misalnya nggih. Jenengan sepatuan, sepatune suci nggih. Didamel salat boten napa-napa nggih. Sing badhe ngelepas ribet misalnya nggih. Kados tentara ngoten niku kan sepatune rada angel ngelepas nggih. Lepas buka nggih. Salat pakai sepatu, yang penting sepatunya suci. Ya. Yang penting sepatunya suci, boten napa-napa. Nggih, saged difaham nggih. Jadi harus suci ya dari najis fis saubi nggih, di dalam pakaian yang dipakai ketika sholat. Teng mriki wonten keterangan wa illam yataharrak bi harakatihi. Sekalipun tidak ikut bergerak. Sekalipun pakaian itu tidak ikut bergerak ketika orang itu bergerak. Misalnya kelambine dawa misalnya. Dawa nemen kados manten kan kadang-kadang wonten nggih teng TV niku nggih. Kalau jadi manten yang perempuan niku bajune teng wingking teng mburi ya dawa ngaten niku nggih. Sehingga orangnya bergerak, bajunya karena bajunya panjang sekali misalnya 10 meter misalnya. Ketika orangnya bergerak, bajunya pucuknya yang 10 meter itu boten tumut bergerak. Tapi kok napa? Boten najise teng pucuke mriku nggih tetep boten sah nggih. Walaupun boten ikut bergerak. Pucuke misalnya napa? Nyapu teng kotoran ayam misalnya nggih. Ngeneki kotoran misalnya pucuke walaupun tidak ikut bergerak niku tetep boten sah nggih. Sampun nggih. Wal makani dan juga tempatnya nggih, wal makani lan panggonan. Oh, wal badani nggih. Wal badani lan badan. Nggih, badan. Dadose badan kula kali jenengan niku harus suci dari najis nggih. Termasuk bagian dalam mulut atau hidung atau telinga. Nggih, kudu boten wonten najis iki. Misalnya sholat, di dalam mulutnya ada najisnya atau di dalam hidungnya ada najisnya. Niki boten sah, nggih nggih. Misalnya giginya sakit, nggih, banyak mengeluarkan darah misalnya. Niki nggih boten sah nggih salate. Nggih. Beda dengan di dalam bab mandi besar. Kalau di dalam bab mandi besar, bagian dalam mulut dan bagian dalam hidung niku tidak termasuk badan. Jadi kalau jenengan mandi besar, adus nggih, mandi janabah misalnya, mandi besar, maka di dalam mulut dan di dalam hidung niku boten usah nggih dibasuh. Karena tidak termasuk badan. Paham nggih? Tapi kalau di dalam bab sholat, bab najis, maka di dalam mulut dan di dalam hidung ini termasuk badan. Jadi harus suci dari najis badannya, termasuk juga dalam mulut dan dalam hidungnya. Jadi teng syarat saya sholat kan harus suci badannya, kan ngoten nggih? Nah, dalam mulut dan dalam hidung ini masuk dalam kategori badan. Makanya harus suci. Nah, kalau misalnya terus mengalir nih, misalnya gusinya terus mengalirkan, boten saged dibersihni misalnya. Nggih disumbal. Saderenge salat niku napa mendhet kapas nggih disumbal. Mungkin salat. Ngoten nggih. Ngoten. Atau mimisen ngoten niku nggih. Kertos mimisen nggih. Nggih. Niku menawi ketika pas sholat, di tengah-tengah sholat misalnya, jenengan mimisen nggih. Jenengan mimisen. Niku kalau tidak sampai menetes nggih, cuma apa? Napa? Mengumpul di ujung hidung misalnya. Niku boten napa-napa, masih dimakfu. Cuma kalau sudah sampai netes, niku mungkin batal sholat ini. Kalau di luar sholat, saat derenge sholat nggih dibersihni riyin, baru sholat. Maksudnya kalau memang terjadi di tengah-tengah sholat. Mboten wonten keterangan ngoten. Terus napa wau? Pakaian nggih, badan, wal makani lan panggonane salat. Panggonan. Panggonane salat juga harus suci. Panggonan salat yang langsung bersentuhan dengan tubuh atau bersentuhan dengan pakaian. Ya. Kalau tempat sholat yang tidak bersentuhan langsung dengan badan atau dengan pakaian, maka boten nopo-nopo walaupun najis. Misalnya jenengan sholat, teng ngajenge jenengan niku wonten najis. Tetapi ketika sujud barang nggih jenengan boten menyentuh. Nggih, pakaian jenengan nggih boten menyentuh. Boten napa-napa nggih. Misalnya sholat teng ngajeng wonten najis nggih. Ketika sujud misalnya lurus dodo kan boten kenging kan nggih. Boten nempel nggih. Nggih boten napa-napa nggih. Jadi yang dimaksud makan itu tempat yang memang jenengan sentuh langsung ketika misalnya ketika sujud, astagfirullah niki nyentuh niki nggih, niki berarti sing kudu suci nggih. Perkara teng mriki wonten najis ya boten napa-napa, pokoke ojo sampai kenging teng awake atau teng kelambine ngaten nggih, paham nggih? Tapi makruh ngoten niku nggih. Masa ada tempat lain tahu. Sampai ngeten-ngeten nggih. Matos panggonan itu napa nggih. Kalau misalnya Ditutupi mboten napa-napa, sah nggih. Misalnya teng lantai wonten najis. Kemudian jenengan lemeki sajadah. Jenengan sholat mboten napa-napa, sah nggih. Yang penting sajadahnya suci. Ngoten nggih. Perkara teng ngandhape sajadah wonten najis ya mboten napa-napa nggih. Ditutupi, jenengan sholat teng. Makanya menawi jenengan sholat teng kuburan ngoten niku nggih. Kan kadang-kadang boten nututi mayit nggih. Mayitipun mantun dikubur ngoten niku nggih. Nah, jenengan badhe sholat teng kuburan niku nggih. Nah, tanah niku kalau kuburannya gonta-ganti, artinya bukan tanah baru nggih. Singen pun wonten tiang pecah, digali malih, dileboni mayit anyar malih, artinya gonta-ganti nggih, bukan tanah baru nggih. Niku kan tanah itu kan kemungkinan najis kan ngoten. Karena orang mati itu dikubur kan nanti membusuk jadi nanah kan ngoten ngoten nggih. Kan tanah sing dikuruk keluar itu kan najis nggih. Jenengan sholat teng inggil niku nggih, di atas tanah itu. Jenengan sandalan nggih. Menawi sandal didamel nggih, jenengan ngidak najis niku. Sementara jenengan sandale didamel, maka boten sah salat jenengan nggih, salat jenazah nggih. Karena berarti pakaian sandal itu kalau dipakai statusnya menjadi pakaian. Menjadi saub. Caranya dilepas, nggih, jenengan lepas terus diidek teng inggile. Nggih. Kados didadosaken sajadah ngoten nggih. Dilepas sandale, diidek dan di atasnya itu nggih, jenengan berdiri di atasnya. Yang kiri juga dilepas, diinjak nggih. Nah, jadi bukan dipakai, tapi seolah-olah didadosaken lamah ngoten, lemek ngoten nggih. Maka sah. Nggih, kados wau wonten najis dilemeki sajadah sah kan ngoten nggih. Walaupun di bawahnya sandal niku wonten najis, karena sandalnya sekarang bukan dipakai tapi dijadikan lemek kan ngoten kan nggih. Ya, jenengan kan nanti ningali nggih, kalau ustaz atau kiai salat di atas kuburan, sandalnya dilepas, diidak ngoten niku, boten didamel kan ngoten nggih. Lah niku ngoten niku nggih. Saged dimengerti nggih. Nggih, menawi wonten sing kurang paham nggih saged ditangletaken.